ateges saged nderek punapa ingkang keparing dados kersane Bapak. Menika dados pripun Bapak? Dingene le. Aku wis ngoso mudhur. Ngaten. Ya. Anak kan loro. Nggih, kula pembayun Sentro, adi kula Gendro karo Gendro. Nak kekarepanmu kok ngono kuwi piye le? Nak kowe wis kaya aku, ngono. Kuwi gek bakal tak turunake nak kowe arep bajotake anggonmu nang arep padepokan. Kula boten rebut lho Bapak. Kula niki putra pembayun jenengan. Ingkang sampun nuruni sedaya ilmu saking panjenengan. Ingkang langkung lair rumiyin ngertos padang peteng alam donya menika kula riyen ketimbang adi kula Gendro. Menika kedah dipun penggalih. Ya ora ngono. Ampun ngantos wonten padepokan wonten wutah getih. Amargi rebut waris ampun ngantos lho Bapak. Iya. Kowe le tak kandhani. Nak padepokan tak turunake. Ya nak adimu trimo. Kamangka adimu agek gladi ana ing Boten saged. Ana pendopo. Kedah kula. Engko dadi ora karep-karep nak ora aja tak bajut. Jenenge panjenengan piantun sepuh ingkang rekodaya budidaya supados adi kula manut. Lah, iku nak krungu gendul kok dadi ya apa ngono lho. Mila kedah panjenengan pripun? Ampun ngaten Bapak. Pun long laju paring kula kemawon Bapak. Bisa kuwi gendul. Ya tak trimo gendul bapakku. Gendul. Apa sing tak ucapke nalikane aku gegladen ana sak mburine papan kang wis sineki. Sawijine ana ing kene aku ora trima sabanjure padepokan ana ing Gunung Sari. Arep tak jajahi kabeh ngilmune Bapak. Sik babakan iki wis krungu sak kabehe. Bakal dirembuk apik utawa dirembuk rame. Yen dirembuk apik becik kowe ngalah. Aku ora gelem Ateges aku suliye Bapak mergo aku tunggalmu sing paling enom. Lho, mulai durung pantes. Sapa dudon aja do padu. Sudah Bapak. Ngene Gendho. Yen to satemah kowe bakal dadi pangarsa ing Gunung Sari. Banjur kasekten apa kang bakal mbok unggulake? Aku ana ing sawijining gunung gedhe kang duwe aran para siswa-siswa lan ingon-ingonku ana ing kewek separo ning aku lho. Nanging ilmune Bapak arep tak tampa kabeh. Duwe apa? Sadurunge kowe ngetokake apa kang mbok duweni aku. Wis nurunake ilmune Bapak kang aran Wahyu Dwi Denawa. Buktekno sing jenenge Wahyu Dwi Denawa kuwi kaya ngapa? Aku ora trima yen ana ing papan kene. Yen ora nganti kowe modar digaglak Dwi Denawa, aja katlak Sentro kakange Gendro. Ya, tamanno. Dwi Denawa, cancut maju Dwi Denawa. Waspadakno Gendro. Ora sudi, ora wedi, ora gindek. Kajan loro ingon-ingonku. Delok kaya
duwe denawa ora digrek blas. Najan Ini rene. sing tak delok para raksasa sing aran duwe denawa. apa ora digrek Ora digrek blas sedo. aku wis nuruni nganggo bapak duwe denawa banjur kowe duwe apa Aku para kang Rakrasakti kang sawijine ana ing Gunung Gedhe. Ana sawijine kang Singobara. Tak idak kang ngalang-alangi aku. kaya apa Buta itu. Orang dikelas. Orang wedi sawijining ana ing kene. ketak cilik Wajane iki ngene-ngene ketak-ketak cilik. ora dadi gaglakan pisan Ora iso ngene tak bantu. banjur apa kanggo andelke mung ketak cilik Ora ketak-ketak. Sikono kang ingone-ngone dhewe. Ana ing Gunung Gedhe. Arep rene. Utaling bawah dia tolong. lo Maju. Sawijining ana ing papan kene. Pokoke ditekne kang denawa loro kuwi. Aja nyepeleke ilmune bapak. keparat kowe gento Ora trimo. Sawijining iki buta denawa ajar sawijining ana ing kene. Diteruske ora. terus yen mung ketak cilik kalawan ingon-ingonmu ora digrek kowe durung ngerti yen to aku godho saperan glonthong seswane bapak kan mesti wae melu marang aku Sawijining siswa-siswamu. Sawijining kang pernah siswa-siswamu ana palanggan kene. Mau aku ngrungokke aku ning Parat. tetep do bali ning Bali papanmu. Bali Bali ning papanmu. Singobara.
bali ning gunung gede aja rene yen durung tak panggil aku ora arep kalah yen sawijining para siswa-siswaku babat pokoke parat ora wedi ora digrek apa kowe ora ngerti gitu yen to aku duwe sesuk sawijining ana ing papan kene aku ora wedi kang ingon-ingonku ana ing gunung gede tak tokke kabeh aku duwe siswa-siswa glondong kang bakal ngasorake tumrap kowe ya pengen ngerti glondonge Sento tak delok kaya apa glondonge Sento maju siji ayo mara gage glondonge Sento maju para siswa-siswaku anggone gegladen ana ing papan kene sampun siaga napa dereng sampun siaga napa dereng Ragadaya mara gage Ragadaya putar gempro sebelah biasa Ragadaya waspadakno glondonge siswa-siswa suku sakabeh ayo tandang karya para siswa-siswa anggone gegladen ana ing papan kene sampun siaga napa dereng sampun siaga napa dereng budal esuk
kang para prajurit lamun bisa sira hanulada do ing uni cari tane andali rosan Prabu sasra bahu ing Mesmati aran patih swanda lelabuhan ipun kang kinelung triprakara gunakaya purune kang den antepi nuhun mitraku tomo tandang siswa-siswaku anggone gegladen ana ing laladan kali sakite aja gawe gelo ning atiku kang alang-alangi ana ing papan kene bapak ora trimo aku yo ora trimo yen sesuk arep dadekke sawijining para siswa-siswaku hacaku kabeh sing penting sampun siapa napa dereng sampun siapa napa dereng Bidal Bejo
kejo. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi Agunsa Indonesia.